Salam tentram rahayu kanggo kanca-kancaku. Kenalke, aku Samuel, umurku 10 tahun. Aku murid sekolah Minggu Kikasi Salatiga Utara. Aku arep cerita bab Gusti Yesus kanggo marang iblis sing kapetik saka Matius bab 4 ayat 1 tekan 11. Ceritane mengkene. Nalika semana, Gusti Yesus katuntun marang roh menyang ing ora-ora samun sing supaya digodha karo iblis. Suwene 40 dina, 40 wengi, Gusti Yesus ora dahar apa-apa. Mesti wae Gusti Yesus ngrasake luwe. Juru panggodha banjur teko amar ngerti yen Gusti Yesus lagi ngrasake luwe. Mula iblis banjur nggodha marang Gusti Yesus. Iblis ngacungi watu-watu ing ana ing kono sinambi munjuk nawi panjenengane putaning Allah sumangga salah-salah meningko panjenengane. Sabda dados roti. Banjur Gusti Yesus paring wangsulan mengkene ana katulis. Uripe manungsa kuwi ora mung saka roti wae, nanging saka sakabehe. Sabda dados sabda kang miyos saka lengsaning Allah. Sak banjure iblis tumule nggawa Gusti Yesus menyang ing kota suci, dijumenengake ana ing dhuwur payone pedalaman suci. Banjur muncul mengkene, manawi panjenengane pertaning Allah, semoga kula aturi anjelok mengandap yen bener pangeran bakal dawuh marang para malaikat-malaikat umrat siro bakal ditadahi ing tangan supaya sikil iro aja nganti kesandung watu. Banjur Gusti Yesus paring pangandika, "Hei, sira aja nyoba marang Pangeran Allah ira." Pungkasane Gusti Yesus digawa iblis meneh ing gunung kang dhuwur lan diaturi mirsani keraton-keraton lan kasugihan kang ana donya nuli muncul. Meningko sedaya badheh kula caosaken dhateng panjenengan menawi panjenengan purun sungkem sujud dhateng kula. Ing mriku Gusti Yesus mendika marang iblis, "Wes lunga setan, sebab Pangeran Allah ira kang kudu sira sembah lan kudu sira bekteni." Iblis banjur lunga saka ngarsane Gusti Yesus lan ing kono ana malaikat-malaikat kang padha sowan banjur ngladosi panjenengane. Semene ceritaku ya, Lur. Matur nuwun, Gusti Yesus memberkahi.